Mbak, tuh kayak nih jakat. Ini kayak kok mirip petakan lho. Betul. Kita niki lelur kondisine griyane Mbah Niah Bedali Ucung. Urupe ki Mbak. Kondisine ngene iki lho, Lur. Iki tempatnya mandi. Sakne lur, wonge urip dhewe. Sebatang kara. Iki lemahe nunut. Nunut lahane wong. Lahane nunut, Berarti tiap hari kehidupan itu gitu. Lampune nyalur omah arep, omahe tanggane. Kondisine memprihatinkan. Lucu lho, Nak. Nggih, mboten napa-napa, Mbak. Nggih, mboten napa-napa. Mbak, iki nggih selesai. Oh, nggih, matur nuwun. Nggih. Lancar. Nggih, amin, amin. Ya, panjang umur. Nggih, amin. Nggih. Nggih sampun. Saderenge nglajengaken mirsani video sakjangkepipun kula aturi kapurih nutul tombol subscribe supados boten ketinggalan video salajengipun. Kagem kemanfaatan video menika monggo dipun like, komen lan ugi share. Mugi panjenengan sedaya pinaringan seger waras, bejo donya bejo akhirat, rahayu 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 sagung dumadi. Alhamdulillah guys, hari ini hari Jumat. Wingi arep dum-dum soalnya nek halangan lur. Posisi udan deres, saiki masih udan, panggah budal. Iki wis siap ready OTW. Sik usung-usung. Nyapa tomok weh aku ki. Bene kono ora apa-apa. Keliling ngeterne zakat lur, soalnya wingi wis gak sida keliling udan. Iki masih udan tetep budal. Yo aman. Ngetan sik. Rodok sore-sore kan iup teko omah engko karek buka. Cocok. Masak bobor udane teko. Yang Bogor. Jadi kita menuju di jenjang Menuju sik anu Lebaran hari kemana? Jadi waktunya kita untuk berbagi zakat ya teman-teman ya. Jadi karena kita sebagai umat muslim kita diwajibkan untuk berbagi zakat. Berbagi zakat. nggone Mbah Mamin sik. Karena berbagi zakat Iki nggone Pak Yai. wajib Pak Yai dibagi sik. Satu nih. Manuan. Nyatane zakat maksud. Matur suwun ya. Nggih, pun. Nggih, matur suwun. Alah enggak enek anune kemeng sing nyekel. Lah iya to maksud. Engko tak belajar engko. Engko ya tak jak sampean. Keliling kok wates ngono lho. Ya. Nggih. Lanjut kedua. Motor mau siapa nih? Gone Zoom. Wonge setruk pesake. Pas. Bu, enak ya Mbak Siti.
Tilem. Bo alah, kula nuwun. Oh, ngetone jakate bose Mbak Yur ya. Makasih ya. Nggih, nggih. Yo, Mas. Bisa. Sudah. Jajan pentol. Golek sempol gak petuk. Oleh pentol. Semene 4.000 lur. Ini 5.000-an. 5.000. Kawan ewu. Lanjut. Pak, kula nuwun. Mbak, ndukekne jakat sing jane bose Mbak Yun. Nggih, pun monggo. Kula gilang. Nggih, yogane poso nika lho, Mbah. Terima. Nggih. Nggih, pun dangu mboten kepanggih lho, Mbah. Kula teng griya, namung bakulan teng griya. Nggih, nggih pun nggih, monggo, Mbah. Penuh perjuangan toh. Iya, karo udan-udan nggak apa-apa. Ya hadiwe ya. Ya awakmu ya. Ya di anu. Doa. Enggak kan nenek toh. Stars we fed as we were lost to make young heart, but then reckless dreamer away. You never let my madness fade. I know getting old, getting old. I love you just like before. Getting old, getting old. But I love you from the depth of my Ini lebih rupa nih. Ini kan nanti dari dia. Dulu bilang sampai di Bali rata udah. Pokoknya aneh Kalau bisa nyarutang. Kutune yang ngono. Mari kene kok nyeteng batu aji. Purwodadi. Dan kapan? Purwodadi itu kan alor-alor. Baru bone anu piye Mbak Sarina. Dan kapan dan gue. Takjilan apa tuh?
Rumahnya kamu kan tengah mana, Pak? Wis pokoke perapatan wetan Ke saiki. Jalan Ir, Soekarno. Jalan. Ke jalan IR Insinyur Mak aman. Iya aman. Kudu pinter ngernet ini. Setelah 400 meter, belok kiri ke Jalan Jenderal Ayani. Sepi kene kok belok kiri be, rating kiri. Di. Gone Mbah Kar. Di. Iki lagi lah be mae. Oh, ini. Heeh, awas nek gorong-gorong. Gorong-gorong. Awas, awas. Ini ya. Heeh. Ya, Bu, ini. Bentar, nih, kil, 1 kil. Kil. Assalamualaikum. Mbah, sehat. Alhamdulillah sehat. Sangkling mboten kalih kula. Siapa tau jajan tak tamakne kene padha. Kula Rima. Masalah. Lah kok awakmu cilik men. Lah nggih, mrene jangkat, Mbah. Nggih. Lah anu ngendangi bae. Nggih, nggih, Mbah, kula tak lah napa kula sering teng Tulungagung lho, Mbah. Lah nyapa? Rakyat kula kan teng mriko, ngoten lopen-lopen dadi kula sering teng mriko. Bojomu nang kono. Nggih. Iki mengke lek anu nggih ngalor terus engko ngidul. Ngoten. Piye? Mbak Yune. Putih. Anu nggih sehat. Ya iso. Nggih, alhamdulillah wis pokok padha sehat nggih, Mbah nggih, pun jenengan nggih. Ya Mugi sehat. sehat ya. Nggih, nggih pun nggih. Ane bae, bae. Nggih, mboten napa-napa. Benjing riatin tak mriki. Ya. Nggih pun nggih, Mbah nggih. Ya. Kira saya pateni? Belok kiri ke Jalan Jenderal Ayani. Ngeri. Iki kiri. Terus sejauh 1 kilometer. Empat kilo. 1 kilo. Jarang itu Mustafa Aliman Pernikahan. Oh, mae seperti aku di lari mae saya di. Kita tahu Rono, mae pilot jalan deh. Jalan. Tapi sering lari. Hmm? Dia apa sih? Iki nyata terus berjati mesulkan ya, Be? Mas Romi omahe yang berdiri. Iya, awake dhewe kan kae nek nang omah. Ala ibu besar. Oh, sebab saya ngajak kok berdiri ngajak, Pak. Orang pilih mana? Heeh. Iya, nih, Mas. Main juga ya ya. Yo, hai.
Setelah 200 meter, tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Ini ya. Tujuan Anda berada di sebelah kiri. Wah, lah ya lali yo mae. Kae kaya tau rene, aku ngono lho, Ti. Yen kan lu SMP, alhamdulillah sih. Bu serono. Iya, mungkin lucu toh. Terus ini mau main. Dia mau Ti. Oke. Nah ya. Bojoku kerjane mengontin. Iki dulure ya. Oh. Sebatang kara. Bisa Mbak. Saya sih. Kula nuwun. Nggih. Ya. Iya. Nggih. Mbak, ndukekne jakat. Ini kayak kok nyebre perkataan lho. Mboten. Sama. Pangestu. Kira apa? Cek lara. Aku lho kamu. Ngono. Lumayan ketemu Heeh. Ya. Ya salah itu. Aslinya wong ndi? Aslinya wong ndi? Aslinya. Ora kok kabari karo. Gerah napa? Ya, Tangane kaku. tangan. Oh. Tapi ya untungnya kan tasik bisa pandindino lho ya. Bercontek. Wong gian. Berarti mentak. Sinten ndukekne lek sontek ngoten niku? Sore. Bisa. Wo mangajene. Tenggriane Pak Jainam kok berarti. Kenapa-napa? Kok pinter. Nggih. Enten iki lho Lur, kondisine griyane Mbah Niah Bedali Ucung. Urupe piyambak. Kondisine ngene iki lho Lur. Iki tempat ini mandi. Sakne Lur, wonge urip dhewe. Sebatang kara, iki lemahe nunut. Nunut lahane wong. Lahane nunut, Lampune nyalur omah arep, mae tanggane. Kondisine memprihatinkan. Lucu lho, Nak. Nggih, mboten napa-napa, Mbak. Nggih, mboten napa-napa. Kersane wonten sing anu, Mbah. Pemerintah wonten bantuan. Kuwi. Mbah Niah, Mbah Niah Bedali Pucung. Oh, Pucung ya, Ti ya? Oh, Sumber Jati. Sumber Jati. Jadi sabut contek, Nggih. ikutan libat, jadi sabut telat, Nggih. kami itu Asal minum itu dijarani loh. Oh, nggih. Bikin kali-kali Nggih.
Dipilih dulu. Loro. Dijalu. Lah nggih. Gadrani gambar. Nggih. Mbah, iki jangan selesai nih. Nggih, Jangan nggih. Silakan. Nggih, amin, amin. Pada minggu. Nggih, amin. Nggih. Nggih sampun, Mbah, ngoten mawon kula tak nyuwun pamit. Dan semangat tadi Mas. Iki posisi wis nek pertigaan bedanganan. Ini kan lapangan. Jadi ada balik nih. Ya Allah, piye to kuwi? Ambruk dhewe, guys. Sik kiri. Heeh. Ya aman. Di alah. Suwun ya, Bu. Terima kasih. Kita kasih. Jali karo Mbah Nia entuk takjil. dia nih diwajib. Dia dhewe karo Pak Dai kan tuku omah daerah kene lho ya. Yo ae. Biyen piro 140. Biyen gak Iki duwe. yo ae. Biyen gak duwe duit. Kayak saiki apa ya entuk sakmono ya. Iki kene. Iya. Gak parkir mah. Kotak ngetone taun. Terus tau. Heeh. Kenceng. Kasih terus kata ya.
Assalamualaikum. Mbak, ndukekne jakat. Mbak Sri teng pundi? Wonten griya, Pak. Nggih. Matur suwun. Nika teng mobil ndukekne jakat iki wau, Pak. Kula ke griyane Mbah Kar. Nggih. Nggih, amin. Nggih, ndek wingi kula mriko. Malam apa tekete? Oh, margo. Kok ngono terus akhirnya Hukum ya ini terterawah. Terterawah terus mulai jam 10. Enggak nggih. Kula ndek wingi. Ndek. Nggih, wong tasik ajenge teng griyane Mbah Sih barang lho. Masih anu, kali itu kan. Nggih. Mbah Kasih kula wau teng griyane Mbah Kar. Wala ke bedeli. Nggih. Alah saiki roto Mbak Sri. Lah nggih, amin, amin. Lang. Lah, ayo nggih Mbak Sri, niku nganu kesusu engko selak magrib ngoten lho. Lah jane kula wau medale ka setengah sekawan. Kan kula iderne nggih to apa wong sepuh-sepuh ngoten niku lho. Mbak. Terus iki mengrene engko lek magrib bablas mulih sesuk neh. Lah nggih ta jajan. Nggih, wis ngono kuwi Mbak njaluk apa? Tuku ayam. Oh memang. Nggih, aku kok pokoke tuku ayam, aku ayam malah ngene. Nggih, anu lembak kidul gedung niku lho nggih. Kula ndek wingi anjing Pak Rono. Nggih, watuk-watuk tiange. Nah, nggih. Mbah anu mengke kula teriubat kula ngoten. Kula anu tak kon idin Pak Dak ini kok lekas poso kula kan mangan opak eta peh watuk ngiklik-ngiklik. Ya, kamu kok ngerasa anu ngewangi Pak Gun maju lah ya. Nggih teng wingking nika tanduri pari. Lah nggih pun Pak kula tak ngetan nggih. Hati. Nggih. Iya ya. Kalau tak ngeteraker ya. Iya. Mungkin lek magrib wis mandek sik kula ngoten. Nggak Pak. Iya ya. Tukang melu kasih banci nek awake dhewe ndelok nek ndi ge. Bukannya tukang masak gue. Oh, ya masak barang. Me Pak nyari ya toh? Oh. Heeh. Omuna. Kuwi ya salon lho kuwi. Nih, Heeh, sing melu kasih banci. Awake dhewe ndelok ning lapangan gadungan ge lho. Muna jenenge, kan Munaim. Lek awan Munaim, lek bengi Muna. Munawaroh. Munaim. Ya, awan Muna nek bengi Munawaroh. Lek awan Munanto. Munanto. Nah, baru nek bengi Munawaroh. Mungkin lati tembel yuk andalane. Wah. Dhuwur lho ya. Kena nggih ngopeni lele. Oh. Us. Mbak. Nggih. Iya, Anjing tenan ya. petengmu udah ndang tembak. Main dasar ngasih apa anu? Akhirnya Wes kene. ya. Heeh. Aduh. Kula nuwun. Mbah, tukekne jakat. Matur Nggih, nuwun. sami-sami. Pun ya, Mbah. Ya, Lek.
Let's go. Mbak nuwun. Mak ya. Nggih. Jadi, katanya jaket man. Iya kek. Matur suwun. Arepe buka. Lah wis kok Purwodadi. Batu Aji terus mulon Mbah Sare ngagrupe kuwi. Terus ngetan-ngetan mulai wis ayo main jam lorong. Lah tutupan kok aku rono meng udan ya meng. Gek kan stroke to, Mbak. Lah engko lek lawe kancingan piye? Wonge kan ra iso ngadeg. Mbak, tutupan. Omah telu tutupan kabeh, heeh. Akhirnya tak liwati kewae. Wes ya, Mbak. Heeh. Mbak. Ya. Buka. Apa? Siapa telepon?